Mongko tembane ngerti aku guyu-guyu. Sajake kaya menyimpan sesuatu. Ambok dadi wong sing nglenggono. Nang kene njil-njilan. Polahe ra umum. Ngejak njaluk kerokan. Lho yang penting kan apa penampilan di luar itu tetep ketok fresh lho Mbak. Aku kesini nggone kowe bendina iki sebel ya, Jol. Masa wong basem seminggu tak sapa nek ora daerah ya ora ono. Aku ki nek urung diblonyo karo nganu ki urung iso turu, Mbak. Ngono lho, wong iki ya duwe. Angger sambat nang njaba njil-njilan sajak kaya ora duwe tanggungan. Ngono tekan omah. Kuwi karo bojone angger wis tekan ngarep lawang, kuwi wis setel rai melas. Aku mau piye ning bayarane sesuk. Kuwi titeni. Kuwi wae ape lho. Mambengi ki mulih langsung. Lho, bajane wayangan kok wis mulih sik. Gaya tak kandhane. Oh, iki saking dene sing jenenge pemain aktor hebat ki Dalijo. Entuk job tanggal 28 Oktober. Sing mangkat 28 September. Aku mambengi iki wis pamit to. Lho bareng kan kono ki lho. Sandangane wis ditata apik. Jarike diwiru, kerise dilapi, dilebokke koper mangkat. Arep limbuhan ki wangane jam 12 to. Jam 3 wis mangkat, jam 3 sore. Sore aku mangkat. Mangkat ora tekan lokasi ngono. Ning lapangan ya Jaya. Lapangan. Tak kira ki ya sepi wong ya urung. Mbok menawa panggonge urung dideke. Mbok enteni ya, Jo. Enteni. Aku nganti nyewa hotel kok ning cedhake kono ki. Dadi akhir ning hotel akhir teko jam 3 to. Kok jam 4 didelok kae lho. Kok urung dipasang tutup meneh. Nek bakule ya ana ning pinggir lapangan iki pecel lele loro. Ana to? Ana. Oh ki wis arep. Wis arep. Jam 6 dibuka. Urung dipasang. Mlebu turu meneh. Wah jam 8:30. Wah iku wis Siap. Wis ora ngingok dhek, wis ora ngingok. Timbangane kok ning kono ki umpamane ora ning gon aku dandan. Dandan ning hotel. Paling nyati koper. Bareng lapangan kok ya ming pecel loro. Yo pendek. Ingat adikku. Ngono telepon panitiane do nek onekke. Sampeyan niku pripun, Pak? Pindah nggon mboten ngabari. Lho pindah nggon pripun to, Mas? Niku rak wayangan to, bengi niki 28 September. Mas, niku 28 Oktober. Oh, ngoten. Dadi kula kegasien niki. Wah! Aneh sing jenenge Dalijo, ora kalah akal. Lah, Wis dandan diting to, arep bali ra isin. Jathil dhewe ning lapangan dhewe. suwe-suwe wong ki weteng ning lapangan do teko. Lumpuk kandhani. Lumpuk Lumpuk delok. Dalijo. Ana lek wong 8 wae. Aku saking pagelku. Sampe mangkene wong buanton diatul cah cilik-cilik kuwi lho. Malah Dalijo edan, Dalijo edan. Aku tempolong. Aku bareng ngono ora rawani mulih. Rawani mulih sampean. Aku tak anjar jam 3 mulih ya. Wis pokoke ben etek-eteke sida ngono ya. Mulih bareng ngono motorku alon-alon kae. Ben ra konangan. Wes baru tak bonus aku turu kamarku tak kancing kae. Ya bareng esuk-esuk kok duwodok. Bojoku ngamuk. Endi lempere? Lemper apa? Nek Bali rak sok nggawa ngono kuwi. Dadi anggar Bu kula elingi nggih Bu, nek nanggap Dalijo niku hati-hati. Nomor sisi sing dijaluk niku pas kresek. Nggih Bu. Iki tak kandhane anggar piye? Teko ngono engko arep bali ku sing sak kathahing pira ku dilebok kowe. Terus omah, eling-eling omah. Terus langsung tak lebokke anu trek kok niku. Kaya usung-usung. Nek ya kuwi indahnya berkesenian, indahnya berbudaya. Kuwi nek bab masalah suka dan duka ya kita akeh dukane lho, Mbak. Ya sing jenenge seniman ki ngono kuwi, Jo. Sing jenenge seniman tulen. Seniman sing apa duwe prinsip ki ngono kuwi. Kowe kok ngene-ngene iki ngapa? Wong kancane ra lemong sampean mlebu ya ketok. Mula nek mangkat aja telat. Kowe rak ra ngerti. Sing maine wis kemringet. Kowe rak ra ngerti. Aku sing paling seneng semene karo ibuke sing iki lho.
Anu Nggak lihat tadi ya? Kiyaine. Nggak lihat ya tadi ya? Kalau pas ya kan gitu ta. Dia itu balik. Ya. Ya. Bapak aku mulane tak gatek ibu tak nengke. Kepala. Lenten angkep ke hutane. Ning tak ujo wae. Enggak, aku memperhatikan loh ini. Ini memperhatikan semuanya. Tapi nggak apa-apa kok. Beda itu adalah sebuah sesuatu yang dinamis. Nah, Maka harus berbeda. Aja mbek padha-padha kancane. Aku rembah kenyut ya moh aku nek kon padha. sapa sing gelem padange kowe? Arep pengen kisinan kaya aku. Wah, niki ceria-ceria semua. Wah, kuning-kuning. Podang kuning. Dari mana, Bu, jenengan? Paguyuban sekalian bangun Kertoturi. Iki sing Iki salah bangun Kertoturi to? alah tanggone Pak Hardomo kuwi lho. Juragan Salak. Juragan Salak. Oh iya, bangun Kerto nggih. Turi Iku ya. kok wonten larase berarti Oh Karawita. nggih. Keroncong. Hei, Karawitan. Kerawitan karo keroncong iki beda. Beda no. Dadi awake dhewe iki nek ngerti saat genre musik, iki kudu ngerti di dalamnya apa, Jo. Oh, Dadi mangan kowe musik genre pop, ya ta? pop. Kowe kudu ngerti nang jero pop ki ana apa. Weh. Nek kowe ngerti genre karawitan, Kerawitan. kowe kudu ngerti nang jero karawitan ki ana apa. Ngono lho. Umpamane keroncong. Keroncong. Kowe kudu ngerti nang jero keroncong ki ana apa. Musik pop. Wah. Aja ngerti, aja ndelok nang jerone pop ki ana apa. Musik rock. Hah? Ada apa di dalam musik? Masalah saiki nganggo celana kabeh, Jo. Bapaknya? Jenengan kerawitan kan? Sok, jenengan sok nyekelin apa, Pak? Kuwi senenge nyekelke BPKB. Oh, kerawitan itu sing bunang. Ana. Sing suarane cenanangan. Kayak Dalijo. Kuwi sing paling isini-isini. Apa? Nek nggon pentas karawitan, sing isine nek dienggo pentas. Tuh. Apa nek ana Sugwari tukang siter. Kok iso? Tukang siter iki isini-isini. Oh, Sabar disugi tok kecing. Isini-isini, Jo. Lah sing anu ragus iki tukang ngendang. Kok iso? Teluntek. Oh, teluntek. Nah, telu. Sing mesake kuwi tukang rebab. Iya. Angger kuwi teko. Nah, ini sing apa jenenge? Ngeman banget karo panganan. Heeh. Ku sinden. Kok iso? Bola-bola mane. Ning jenenge sindene ora sembodo. So. Mane bulang. Tak kandani. Ana Harry Potter. Semriwing. Sir. Ana Harry Potter kan? Sir. Jadi apa? Jadi apa? Open ana. Wah, kowe dandan wit esuk kok dadi munyuk. Adik-adik. Bisa. Halo sayang. Wah, bae langsung. Halo sayang. Mau bensin. Dari mana sampean? Yogyakarta. Anta Akademi Pariwisata Ambarukmo Yogyakarta. Nah, Iki aku sing gumun karo kowe dalam episode iki, Jo.
sing jenenge Kampung Kucingan arep ana pemilihan ketua RW anyar. Biasanya sing mempeng sapa? Dalijo. Ide ngerti lho. Aku ki gumun. Iki arep ana pemilihan ketua RW baru. Ning dhek iki malah ora mencalonkan. Heran. Kaya dudu karepe wisan ketok iki. Orang itu semakin dewasa, semakin menunduk ilmu padi. Nah, aku semakin pinter, ya toh, aku semakin bijaksana, selalu menunduk. Gitu loh. Jadi ora kok terus anu ora. Tapi pendak esoke menunduk ya pisan. Jan yo kahanan. Aku memberikan sesuatu ini kepemimpinan itu kepada yang muda. Yang muda yang berkarya. Iki RW iki mulane ben ana si Aga ponakane Mas Didi. Aga ponake Mas Didi kan arep maju. Kowe memberikan kesempatan karo Aga. Saya berikan kesempatan. Aga, pimpinlah Kucingan ini. Aku hanya sebagai wakilmu. Ngono kuwi. Pungkasane mek ngono kuwi. Kowe krungu to? Nyimak aku wong loro tuwek-tuwek ning ngene iki ndarani nyolong fokus jalan pojokan. Beh, iki pembicaraan orang-orang dewasa. Kowe sing paut ki rasane. Dewasa pe kliwat dewasa nek kowe iki. Kayak tegalane disaponi sik. Aku ki lagi goleki kowe Mas kebenaran tenan lho iki aku ki. Nah, ini suwe ora tahu ketemu to. Nek ngene iki mesti ada apa-apa. Ora tahu anu goleki aku yo anu nek ora kangen ora mungkin. Apa maksud to? Kowe ki rawatan iki tanggoku kabeh lho iki. Seniorku. Yo ngerti to. Turi Enterprise. Aku mek penasaran Mas, kok kowe ora nyalonke dadi ketua RW iki ngopo? Aku mau ya takon kuwi ya, Nel. Nek Mbah Aku malah wedi. Nek Mbah Kenyot iki biasa takon karo aku. Nek kowe kok sampe kepo ngono, kowe perhatian banget to karo aku. Ora ana perhatian kan dadi nek kowe ora dadi ketua RW nang kene kan warga Kucingan dadi adem ayem to malahan. Kowe aja nyepelekke. Nek Dalijo dadi ketua RW kuwi, nang kene. Nang kene tak pastikan kampungnya aman ora ana wong nyolong. Loh, ngerti dhewe? Kok iso ora ono sing nyolong? Ha malinge kuwi. Rene jebule. Mesti aman. Mesti kowe di dalam itu tuh mesti kowe ngatur strategi. Ora iso kok ujug kowe memasrahkan ke juniormu ki duduk watakmu Mas. Aku ki mau ya ngono tak paido sing jenenge Dalijo. Wong iblis kowe kalah licik ro kowe. Ra mungkin. Sing jenenge setan kuwi sinaus kok Dalijo lho katane. Aku iki pesan. Kayak muridku sih ana 3 nang. Ana siji kaya kuwi. Rasane ora ki ono apa Mas? Kowe ora paton lho gawe apa bubrahe Kucingan kene. Ora, aku ingin membuat Kucingan ini lebih baik ke depan. Alah gayamu lebih baik ke depan rumah tanggamu yang biar kok. Ora ya. Meh. Ora yo, lagi pisah ranjang. Dalijo keluarga ideal. Panutane warga. Lho, ora enek Sopo berita. sing duwe panutan kowe kene tak pacule kene. Sopo sing muni? Kok le panutan? Abang bojone wae ra manut kok yo. Kamu kowe karo bojomu kembak-kembik kok. Aja nek kok bojoku ora percaya to karo aku. Awakku dhewe lho karo aku ora percaya. Piye iki? Aku dhewe ora percaya karo awakku iki. Piye? Iki mesti ana sing ra beres iki, Mbah. Lah ya kowe aku wis ngomong ket mau, nek Dalijo kok ora gatel arep dadi ketua RW mesti ada sesuatu. Semuanya itu ada perubahan. Tuh. Sebuah wacana untuk mencerminkan kebijaksanaan seseorang itu melalui laku seperti ini. Jadi aku orang berharap untuk menjadi yang nomor 1. Nomor 2 ora masalah. Bagimu yang nomor 2 juga enggak masalah. Kok sih nomor 1 ya wis mati. Kowe milih, Nel. Apa? Kowe milih kae mbok jadikan sing kedua. Heeh. Apa kowe tak jadikan sing ketiga? Karena pilihan blas sing apik. Oh, ana ya. Sing ketiga paling ora rak kowe ora ngapa-ngapa sing ngajari aku. Ngajari urip, ngajari berumah tangga. Heeh, wong kowe iki isih cilik urung pengetahuanmu. Apa maksud ngece aku jadi lek piye?
cilik apane? Anu nek TKT. Oh, TKT arep rabi kuwi sing cilik urung ana keberanian. belum ada. Ini bener nih, Mbak menawa ki Dalijo itu sekarang ibaratnya lagi bermetamorfosa. Ya ngono. Biyen dhek iki mbok menawa uler. Saiki dadi kepompong. Nah, suatu saat Tadi apa? kepompong kuwi ora dadi. Pagel. Mejin kepomponge. Dia ana Gabuk tadi nih. jenenge enthong kok gabuk iki piye? Ya kuwi ora dadi no. Lah karepe kok njur berat dadi kupu-kupu ngono apa piye? Metamorfose semuanya itu tidak selalu dipandang jelek, tapi sekali waktu ya bolehlah. Dalijo untuk memulai kehidupan baru yang lebih baik. Pancen iki wis wayahe ketoke Mas. Mbahmu. Kayak apa? Kowe wis tau weruh rong malaikat teko to, Mas? Wo. Iki sing ngomongke medeni. Pokoknya kowe ora oleh ngatur apa-apa nang mburi ngene iki nek kowe duwe niat apik ya lakukanlah yang niat yang baik lho, Wis Mas. tak dukung siapa saja yang akan menjadi yang satu, aku nomor 2 cukup. Oh iya. Itu Dalijo saiki. Ayo musike.